Ih, Pak. Iya, Pak. Wah. Yang dine sing arep diketok iki. Anak sing tua. Jangan ngetok iki. Oh iki tua iki gedang iki. Kok ya wis tuwek. Ambil kayu ketok itu tuwek. Cah-cah endi mau sing ngongkon ngetok mau. Ora anu iki. Ayo, Dek, golek bapak, Dek. Loh, lah kuwi bapak. Nah, kuwi sing arep dirah kuwi, tuwek kuwi. Iki to. Iya. Oh iki sing tuwek. Iki to sing tuwek. Iya, iki bener. Oh alah. Iki sing tuwek keketoken. Heeh, sing iki. Oh iki ya. Heeh. Pak, ini sikilmu apa, Pak? Wah, Pak wi. Kuwi. Ih, Pak. Iya, Pak. Wah. Pak. Pak. Wah, wi. Wong bojoku enek. Atas-atas ya tak bangi. Wani dadi cangkem. Bojoku ngomong sik rewang. Timbangane gawe mowo iki atas. Oh, kates-kates iki tak pikir-pikir gawe mowo aku iki. Ora kembruan pra cilokoi. Oke, mau aku kowe. Oh, kowe nggih mau aku nek kowe. Bangi kabeh karuan. Bojoku cek rewang. Oh, Oh. Ketoke kabeh ngene iki karuan iki. Ngomong bojoku enek nek tebang nih karuan. Ates panganan tanya pira nih. Oke. Orang bergendas. Oke. Oh iki. Klek ya tuh. Duh. Sok kemblekan wit kates iki mau. Mangklek kates sak wit sok ngembleki awak.